Cuaca cerah bolo loh. Neng Gunung Kidul cuaca cerah iki dino iki. Neng ya rada mendung-mendung sithik. Nah, iki dadi ceritane gabut bolo Senin-Senin kayak arep apa ya iki? Mergone iki motorku lagi servis rong dadi. Nah, iki tak ajak wae neng bangunan jarene dhisik ameh dadi padepokan neng kidul kono. Ajak bolo rono bolo. Iki bolo iki tekan dhisik iki jarine ameh dadi padepokan ngono. Jumenenge Surawali. Nah, iki dhisik iki kaya samping kuwi dadi apa tegalan ngono kuwi digawe iki gerbange bolo. Wah, jan. Coba mlaku-mlaku. Aku ya jane beberapa kali mrene iki. Ning yo pengen rene meneh. Gabut bolo iki. Urung ana kegiatan nih. Nah. Iki bolo. Loh. Iki nek misal sido dadi ngono wah megah tenan. Gerbang itu. Dhisik iki digawe iki pas zamane Covid ya. Kayane ya sadurunge Covid ya kayane selekas dibangun. Nah, dhuwur kono iki jane ya urung ana bangunan apa-apa. Coba ya rono ya. Tak munggah. Dhuwur, Beb. Iki dhisik meh digawe dalan munggah. Kayak iki kayane ya meh dadi gerbang neh. Cuma rung sida dibangun wis mandek pembangunane. Sembuh mergone ngopo. Tapi ngisor iki wis ana bangunan. Iki kaya musola. Tapi bentuknya kaya ngene iki bolo. Nah, dhisik kene iki isih ana doro, ana pitik-pitik ngono kuwi lah. Sing sok njaga ning kene iki sok rene, sok ngeki makan doro kuwi. Tapi saiki wis koyone ora tau rene.